Monica. Merapat ke Wardono, Parian. Pak Wardono, Parian dong. Parian. Ayo dilanjut, Mbak. Timun sigarane
jebulane rusak rusuh Ada mana aja? keburu nafsu mergo aku anggoleki sing tak tresnani jebul celamune kandang Yuda laras memang untuk kandang
asmara. Ya ya yo, ya ya yo. Yen lewat aku kelingan kubuk kae yen tak goleren Ya ya yo, ya ya yo. ing cagak kebak urisan warna abang isih prawa jenenge kubuk asmara yen kae tanpa bantal tanpa kota bote ke taman asmara kubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kepatrika wayah bengi nganti gagat rino cadatan sajroning ati gatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubuk asmara Yuda laras memang untuk Anda. yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren sing cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge kubuk asmara biyen kae tak go antum tresno tanpa bantal tanpa koso kota bote taman asmara kubuk kae pada wadi wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rino cadetan sajroning ati gatan luntur saya merati saku kowe dadi garwa
Bapak Yudo. Sopo sing ora kedanan mripate lalap-lalap awe-awe kagukan rasa atiku yen kelingan lan gugumu sayangi anak loro kono rondo bisa kok bisa turutan putra urip bebarengan aku kedanan rino wengi mokan sakelingan kedanan perawan ibarate kodok ngayo lintang tak rewangi pati geni pamriye ben karo lolo hatine aku ora bakal rabi mong sliramu kenyok kanthi Yudo Laras campur sarinya Indonesia. Sopo sing ora kedanan mripate lalap-lalap ngawe-awe kegugah rasa atiku yen kelingan esok temu sayangi anak loro ono rondo kembang desa syukur bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku edanan rino wengi mokan sakelingan kedanan perawan ibarate kodok kayo lintang
Udana marang kula garwa lan putra urip ana pusaka kowe tak tukoke mangsa isim kowe apa wae jasa sedia mesti tak bestoke urip ana pusaka kowe tak tukoke tak isi apa wae najan sasidema mesti tak bestoke Di dalam kursi Indonesia cukup neng.
Anugerah Mandiri Jakarta Yudo Laras. Yudo Larasnya Indonesia. Tentunya. Papa Yudo.
sopot abote ketaman asmara Papa Yuda bubuk kae ipen wadi wiwit biyen merosa bubuk kae kebat crita wayah sore nganti kaget rino aku catetan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga laren nang kafe asmara Yuda Laras undang wong Indonesia Latina punya wong Indonesia Indonesia masuk yang liwat aku kelingan dia kae tak gantung tresno neng cagak gobak tulisan warna abang do isih lawan Dino Lovers Papa Yuda catetan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi marga leren ning gubuk asmara karo kowe tangismu ana panggonku kok go tutup pengising hatimu katune atiku iki sliramu kang bisa nambani
kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku balekno taline tresno aja nganti